gotong royong gawe kurungan lor, kurungan kutuk abang ijo kuning kaya jeneng kleting wae, kaya jenenge kleting apa kaya lampu topan. Gawe kurungan ben aman saka predator. Mangkene iki predatore warna-warna, ana tikus, ana kucing, ana nyamuk. Nek wis digaweke kurungan ngono kan aman, awan. Nggundulani putune pas marang ngomong. Nek putune gelem didolani nganggo pupuk. Nek ra gelem ya ora apa-apa. Tak dolanan dhewe. Ben seneng atiku. Wong seneng kuwi ning toko ora ana wong atur. Ora iso dituku. Mulai pengen seneng ya gawe dhewe sesuatu sing bisa nyenengke ati, sing marai bunga dan uripe iki awet sehat, awet waras wiris, seger buger, jadi bahagia sampai tua. Bahagia itu aslinya sederhana kok, gampang. Iya ora mesti iya.